Wis le, bapak wae sing ngracik kopine. Awakmu siap-siap apa mangkat nang pasar? Oh, nggih. Kosek, iki pesenane Mbok Darmi lali. Iso tau kok gawa karo motor iki? Kaget Pak, niki kan Fazio. Oh, mboy le. He. Dijal rian ya, Pak. Yo, hati-hati ya, Le. He. Yo, helm oh. Ay ay. Mak, ya. Eh, ampok, pecel, sombel toh? Nggih. Ibu mungkin lek ra ampok gaya aku ki lho ya ra gelem. Oh, ngaten toh, Mak, ya. Ya. Lek wis seneng nang dirabi ae, kok selak dijaluk wong. Iso-iso ya, Mak, ya iki. Lha piye? Pak, sarapan. Oh, iya, Le. Wah, wis kok cepat nih, toh. Nggih. Enggak. Wah, iki karmane bapak. Sompel terus. Ndak bosen, toh, Pak? Lah, kok iki pecel terus apa ya ora bosen, toh, Le? Ditakoni kok malah tekon to, Pak? Pak. Lah, ampok kanggo ibumu ndi? Lah, niki kaya biasane. Iya. Napa lho, Pak? Ibu saben dina ditukokne sarapan. Yo ben melu sarapan to, Le. Ben bapak iki semangat. Nyalah, Pak, Pak. So ae. Eh, Pak. Wajah ibu kaya apa to? Wajah ibumu ki yo nek saiki wis tuwa to, Le. Kriput kaya bapak ngene iki. Lek suarane, Pak. Suarane. Kaya klepon. Klepon ki saka ketan. Lah, iki kan warnane ijo royo-royo. Ana klopone. Ah, kuwi nek dicokot. Rasa gurih. Nah, nek nyelot di pamah. Krasa gurih. Lah, kuwi suarane ibumu kuwi gurih lan legi le. Iso-iso ae bapak iki. Eh, Pak. Dik iki kan kula sanjang pengen rabi. Nah, terus
Pripun, Pak? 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 Bapak? Radar Tulungagung semakin dekat dengan pembaca. Kowe iki pengen rabi kuliahmu apa wis rampung to, Le? Ya panggah tak rampung nih, Pak. Kowe iki wis semester piro to? Aku krungu-krungu kancamu wis padha lulus lho. Aja kaya anake Pak Sugeng kae. Mboso wis rabi kuliahe malah ra lulus. Ya kuliahe dipikir tenanan ya, Le. Aja kaya anake Pak Sugeng kae. Ya wis. Aku tak kerja dhisik. Pembayaran sewa rusunawa Jepun berbagai teknologi. Pehedian, radar Tulungagung saiki ampuh. Britani komplit terapi. Peh iki perlu langganan iki. Cocok iki. Mangan sih. Sego-gegoke enak. Ora kaya biasane. Jok, meneng ah. Ono apa to, Jan? Kowe lho, menenge nyapa kuwi? Anakku njaluk rabi, Jan. Bah iyo, gawat kuwi. Lah iya to. Bocah sik mambu kencur kok wis njaluk omah-omah. Kuwi biasane nek wis rabi mesti lali karo wong tuane. Biyen sik cilik diopeni, mboso wis gedhe ninggalne wong tuane. Wong tuane dadi urip dhewe to, Jan. Kuwi ngono akeh tunggale, Jan. Lah ya lho, Jok. Lek anakmu nekat rabi, gak bahaya ta? Lah ya kuwi. Nek dhek nekat rapi, Jan. Lah kowe wedi ta urip dhewe? Jok, Jok. Salahe ra gelem rapi nek. Kowe iki yo aneh, Jan, Jan. Wong ora gelem rapi nek. Kok mbok salahke iki piye to? Ya salah. Gara-gara kowe ora gelem rapi lho, anakmu njaluk rapi. Ayo wis, mangan sik. Wis jan iki jan goku nganti adem. Dik pada untuk para pamirsa ing Radar Tulungagung TV, sekarang kita
ingin membedah sebuah isu atau dalam agenda tahu isu Pak, mengenai sebuah agenda seni yang ada Dayu. Balai Budaya Tulungagung. Iya, ana apa le? Semua tentu bertanya-tanya. Apa kok sebenarnya? Apa Bapak ndak setuju to karo calonku? Ora ngono kuwi lho, Le. Kuwi mbiyen janjiku karo almarhum ibumu, kuwi kudu ngrumat kowe sampai lulus kuliah. Aku kelangan ibumu kuwi pas kowe umur 3 tahun. Pas ibumu lara ya, Le ya. Kuwi janji. Bapak janji karo almarhum ibu supaya nguliahne kowe sampai rampung, Le. Wong tuane kono njaluk anak endang dirabi, Pak. Ndak sangenteni lulus ndak apa-apa. Ora iso ngono, Le. Kowe kudu lulus kuliah dhisik. Yen ibumu isih ana, kuwi mesti bakal padha karo kekarepane bapak iki. Balik kono dirabi wong liya piye to, Pak? Ora. Wis to. Wong kowe kuwi ya bakale ngopeni anake wong. Kuwi kudu mergawe dhisik. Aku wis kerja lho, Pak. Wis duwe penghasilan dhewe. Wis ora iso. Iki engko aku dosa karo ibumu yen kowe ora lulus kuliah. Wis titik, bapak ora setuju. Iki bapak malah dosa, Pak. Ora, wis. Dayu, Yu. Endi ampok kanggo ibumu? Sak omah isine wong loro, saben dina nyepakne telung. Apa maksudmu ngomong ngono kuwi? Kowe iki jawamu mbegot ngono apa ora dituruti rabi? Aja sampe kowe ora tak turuti rabi. Njur kowe nglamak karo wong tuwa lho ya. Iki bapak ngono menjogo amanahe ibumu yen Pak. Mbok wis to, Pak. Ibu terus. Perkara aku rabi wae, ibu sing wis ora ana tasih digowo-gowo. Saben dina ditukokne ampok, Pak. Ibu ora bakal sugeng malih. Dayu! Apa sih bapak rapa ngerten? Duduk bapak tak sing kelangan ibu. Kowe ora ngerti. Sakit rasake bapak le. Joko amanai. Ampok gay istriku tercinta. Pecel gay diriku. Nah iki sego pecel spesial gay Sukma. Kaya biasa nih sambel sithik. Iya, maaf. Ya, wajahnya yang kong kayak apa sih? Hanya ada kau dan aku mengisi saat-saat paling sunyi. Seperti suara mimpi di malam hari.